Terima kasih Nona Prastiwi. Matur nuwun Bu Neti. Sami-sami. Wah jan gayeng banget ninggal Katrinan. Iya, Pak. No, piye, Pak? Iki gandeng lakone isih dawa. Nek seneng-seneng dicukupke tekan semene sik ya, Nok. Mengko diteruske ning gro-gro. Goro-goro. Ning goro-goro. Ya kayak mbacutke lakon sik no. Ya mak ayo. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja. Anggo ingkang balakuswa prabusananira lir surya wedalira saka ing jalanidi rasa madangi jagat tumunga paning sapucak ing wukir para babang sumerat keneng soroting sorong mekolan gunung gunung
Wah, jagat dewa Bathara. Pancen aku ngrawi ana ing pasewakan negara Ngastina. Mung sumedya ngampiri Yai Prabu Duryudana supaya manunggal karo para Pandhawa nyengkuyung ngene bakal bangun candhi Saptaarga. Nanging tinemune malah kura mung arep rusak jajak dosa ngupaya kanca. Mung sumedya mbubuthek banyu bening bakal ganggu gawe apa sing dadi gegayoane para Pandhawa. Wah, ora patut. Dakanala murang tata. Wis ora ana gunane aku makumpul karo Kurawa. Apa maneh Baladewa ki nggone wong jujur. Prayogane aku jumujuk ana ing Saptaarga manunggal karo Yai Kresna lan kadangku para Pandhawa. Andra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung as kandanyo mawe raras retnaning diya
Ya jagat dewa Bathara Anggirantasena kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasak pabagya sami manggih Karaharjan Ger Anggirantasena ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan suwiji apa bektiku lan basaku katur ya inggih kula tampi dawah sami-sami Ger Janur Gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa Ger Antasena. Ngene ya wa. Sowanku iki kejaba tuwi kawidadane Pak Danoman, sejatine sowanku iki diutus para pepundhen Pandhawa dene wigatine Caos Uninga yen to kalenggan iki para pepundhen arep mulyake pasareane para leluhur. Saranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptawarga. Lah kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwanuman ki ya klebu dadi pamomonging para Pandhawa. Mula rening iki para Pandhawa duwe gawe arep bangun Candhi Saptawarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo kadang Pandhawa. Rawuh ing Saptawarga kejaba mengestoni uga ngewangi bot karepotane para pepundhen Pandhawa. Siwa Mayangkara Gagya Trisang kapirangu Rianggul kirempet kempet Dosang retnaning bawana Ong Jagat Dewa Bathara Ger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe bangun candhi tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal nanging jebul Angger Antasena malah rawuh mriki tegesipun kepasan yuga lah rak ngono yen ngono saiki rasa kesuwen ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepundhen Pandhawa ngiras pantes ngrondani negara mbok menawa laku dom sumuruping banyu ingkang sedya mbebuthek banyu bening awake dhewe kudu bisa nrenggalani inggih Angger Antasena wis ayo wae tak derekke inggih monggo ngger sesarengan kula derekaken Antasena Kapapak keprangguling mungsuh Kapapak bawat nyobentar Kapapakane ngaloka lah dalah ngaglah ana dedalan Antasena iki iki Siwa Kartamarma to iki ya dasar para nyata Antasena kok nganti wadya bolos gelar sepapan mongko sikep gegaman arep nendi arep menyang endi arep ngluruk perang po wah gedhe sujanamu Antasena sujana wae to merga kura nendi papan mung gawe rusak mesti mung bebutek banyu sing bening ora ngaku ora yo ora tedeng aling-aling mulane iki kura nganti wadya bolos garis papan bakal ngluruk ana ing Saptawarga lah rak tenan to nek tekan Saptawarga arep ngopo ngaku
arep gagalke nggone para Pandhawa bakal bangun Candhi Saptaarga. Merga kuwi dianggep nyahak wewenange Koko Prabu Duryudana. Mula kowe sumingkira to sira, dalan iki bakal tak nggo lewat meng arep gawe rusak mesti ketekan Kurawa. Bali nek ora gelem bali malah kelakon tak babati wadyabalamu parat. Wani ngalang-alangi nek ngono kowe wani karo wong tuamu, aku lan Kurawa. Nek jane iki aku ora wani karo pepundhenku, ning sing tak waneni iki pakartine. Kakean wuwus ngemping lorong Ginjapati, untapke nyawamu welah. Teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena iki. Buri Sirah
Sambato. Sangu gaman, yo maju rene. Aja endoy, ora. Tibane tumpes mati. Sen ora mlayu ana munyuke barang. Jandak rica-rica we. Yo. Ayo, ayo. Wah. Wow. Pecah kula man. Wah, edan tenan perange. Woi. Wah, rame tenan man. Kowe iki maju keri dhewe, mundur dhisik dhewe. Datane mungsuhe ampuh-ampuh kabeh man.
Mboten kiat kula, Man. Pun kula sumangga Dewan. Halo bambu, halo bambu. Pecah kula, Man. Piye Satama, Kartomarmo ngendi kok kowe isih sing mundur? Kirangan, Man. Mlipir nguyuh sajake, Man. Oh alah. Wis kono kek mundur mesake karo kowe aku iki. Sesuk njaluk ilmu. Karo bapakmu sepen ampuh. Nggih. Kula sumbangaken, Man. Heeh. Kok kurang siji. Nggih pun men. Dinangke wae. Kowe tunggu tumbal. Nggih. Kartomarmone kok bocah kula, Man. Edian musuhe ampuh tenan. Piye Kartomarmo? Musuhe ampuh tenan, Man. Matane lho. Musuhmu sapa? Ih, musuh kula pun Antasena. Oh lah, ana gek mundur. Kurawa sapa sing durung maju ditareni arep maju apa ora? Niki. Kula sumanggaken, Man. Yung. Oh, wedhus sih. Kakang Durna. Gimana, Dek Pate? Kok ora kabar-kabar? Ah, lah jenengane ku nekoni bocah karo turu. Lajeng pripun nek anten iki Jal? Durung nganti tekan Saptaarga wis dicekat karo Antasena karo Anoman. Kamangka wong loro nika ampuhe ora jamak-jamak. Ora ana sejarahe. Kurawa kok iso menang musuh wong loro kae. Ah, kula ki apa jenenge nyimak leda tantang-tantangan Antasena kalih Kartomarmo. Mosok Kartomarmo direke? Teneh kondang Kartomarmo iso ngalahke Antasena, ngaten. Tingkat kepercayaan diri wis nganu di atas rata-rata Dipate. Nggih. Lajeng pripun? Oh. Wis ora ana gunane gawa Kurawa niku Dipate. Nek kok penjalin, nyimpang dalan golek dalan riya Dipate. Nggih, Kakang Durna.
juang kahang terus sumbar kumalodo kuntur keto keter patur bumi gonjing ang Patih Jangkira Waksa inggih kula wonten dawuh sinuwun kalenggan iki bakal ketekan sing dadi sedyaku nggonku nedya males wirang ngudi tuwuh sedane Sudarmaku ya kuwi sawarga Rama Prabu Newata Kawaca awit nalika semana aku wis nampa ature Catu Garata lan Bilung wase jebul sing nyedani Rama Prabu Newata Kawaca kuwi wujude Brahmana ya kuwi Begawan ciptaning sing nyatane kuwi jebul panengah para Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka durung lega rasane atiku yen to durung kelakon mateni karo Janaka inggih lajeng keparengipun kados pundi ingkang abdi cumadung dawuh Prabu teh dina iki kadangku diajeng Mustaka Weni wis budal dhisik ana ing negara Ngamarta sedya manjing dadi Duratmaka supaya nyolong karo wujude pustaka Jamus Kalimasada merga pusaka kuwi pinangka dadi kekuatane para Pandhawa yen Kalimasada bisa dicidra bakal so gampang nggonku ngrenah padine Janaka Patih kowe wae aja wedi kangelan dawuhna kabeh wadyabala negara Mayamantaka patang penancap sak banekare kabeh wadya sabrang buta-buta disiagake kring lampit brungkat kimpul ngluruk ning negara Ngamarta goleki sing jenenge Janaka nek perlu Ngamarta dibiuki bathang sayuta inggih estoaken dawuh lajeng bidal kula menjang menapa raketan colok lintang sambung opor wah ngelih aku ki sambung opor mangga dina iki nggih estoaken dawuh nuwun pangestu
Genterono. Genterono iki gojek ono. Wah. Ah. Oh. Ah. Ah. Tuh. Ah. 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 Iya. Ah iya. Iya. Wah. Udus. Wah iya. Wah. Edian ya. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Ah. Sing meso dibalekke to iki. Ah. Oh. Ah, kowe iki rasa metune ya. Ah. Iya. Yo, mlebu neh yo. Ah! Wes. Ah! Pun nggih. Nggih. Entek.
Wanudayutama ngambar arum sang kusuma lelewani milangoni patobat lega rasane atiku bawane aku wis nampa dawuh saka Koko Prabu Bumi Loka nggonku nedya males wirang ngudi tuwuh sedane Kanjeng Rama niwata kawaca mongko dawuh sing tak tampa aku bebarengan kelawan Koko Prabu Bumi Loka supaya nyernakake satriya pamadyaning Pandhawa ingkang kasih Raden Arjuna kaya ngapa satriyane lha kok dadi ngiwak-iwakake ning kabar sing tak tampa jarene Pandhawa kuwi lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung ning aja disebut Dewi Mustakaweni yen ta ora bisa ngrekodaya ringking para Pandhawa gedene sing dijangka ya kuwi nyernake patining Janaka ya bakal tak gawe rekada ya bakal tak gawe Kartisampeka bawane aku krungu kabar yen to para Pandhawa kalenggan iki bakal padha mbangun candhi Saptarga kang tegese para Pandhawa kalenggan iki padha mapan ana ing Saptarga. Yen ngono piye carane aku kudu bisa gawe ringking para Pandhawa? Coba. Kalenggan iki aku bakal membo-membo dadi salah sawijining satriyaning Pandhawa utawa membo dadi salah sawijining putra Pandhawa. Sarana aku bakal nglembut pustaka Jamus Kalimasada. Yen ngono aku bakal membo Raden Gatotkaca sawise mangkono aku bakal jumujuk ana ing Taman Keputren kang mapan ana ing negara Ngamarta. Mbuh piye carane iki kanthi reka dayaku tak lembuti pustaka Jamus Kalimasada. Aja diundang Dewi Mustakaweni yen to ora bisa gawe rekadaya utawa Kartisampeka nggonku gawe ringking para Pandhawa gedene nyernakake pamadyaning Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna mulya kanthi srana aku membo dadi Raden Gatotkaca tak jujuki Taman Keputren negara Ngamarta tak lembute pustaka Jamus Kalimasada.
palugon lakuning lekas lu kita linuting kidung kadung kadereng hamomong mangun manah rayu hayono tanah golong gumolong manatu koro karnaniro hangapus puspita wangsalan semon jagat katanging pun kakang diajeng Wara Srikandhi inggih wonten timbalan ingkang adhawa kakang Mbok Ratu bombong rasanipun kakang yen nyawang sira yayi dene tetungguling prajurit wanita ingkang linuwih tatak tanggon Sumbaga Wiratama nanging yayi sira aja nganti ninggal kapribadaning wanita kang kudu tetep mardi lan marsudi kawruh ngrukti bale wisma uga matrapake laku nuju kasampurnaning urip ya kuwi laku kang suci lan budi utama sepen saka pamrih suprih nanging raming gawe ya yayi inggih kakang Mbok ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami sedaya dawuh pangandika kakang Mbok Ratu tartemtu kemawon kula estokaken kakang Mbok iya yayi nang kejaba saka kuwi para Pandhawa kang arum asmane kalenggan iki para Pandhawa jengkar saka praja kang banjur mapan ana ing Saptawarga sedyane bakal mbangun candhi Saptawarga pangajape ora mung memetri marang para leluhur nanging uga kanggo tandha marang tedhak turune supaya padha ngajeni marang luhuring budaya inggih kakang Mbok Yayi ya kaya ngono kuwi jiwa satriya ingkang budaya pangarsa ingkang kebak wibawa nindakake pakaryan kanggo jaman mujudake candhi kinaryong luhurake asmaning para leluhur lan supaya kang padha murut kasedan jati pikantuk kasuwargan jati Srikandhi inggih kakang Mbok kejawi kula inggih sanget nyengkuyung nanging ugi mundi dawuhipun Koko Prabu Darma Kusuma supados prayitna ngreksa karaharjaning negari kakang Mbok Srikandhi aku percaya marang kaprigelan lan kawasisan nanging Srikandhi pirang-pirang dina iki rasaku kok ora kepenak kala-kala gemeter kadukku mesaring ati mongko kaya tanpa jalaran apa iki sasmita yen to iki bakal ana lakon ingkang nyolowati Nyai Srikandhi leng-lenging driya mangung-mangungkung kanduang rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulus mengkutyah utama
Eca denira sami imbal wacala ginemraras ginandarasa. Nanging nalika semanten gedadak sowanipun Raden Galukaca ingkang kawis tingal pepeh pindha sata manggikrama. Sarananing wong yundung elingo solajat miko ora bakal nyambung ing paningal ingkang sowan iki purunanku Galukaca padha kanthi raharja nggir kula pringgondani. Inggih aduh aku ngaturi Wara Drupadi muniwa apa bibi ning genah yen to muniwa merga Drupadi kuwi garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa ki kakangne Janaka, kakangne Werkudara. Yen ngono cetha aku kudu ngaturi wa. Wadewi. Inggih awit pundi pangestunipun Wadewi lulus harja wiswanipun ingkang putra pun Galukaca. Keparenga ingkang putra ngaturaken sumungkeming pangabekti. Yaya nggir tak tampa ndadekake bombong penggalihipun wa pangestunipun wa wae tumrapa marang jeneng sira ya nggir kapundi wonten mestaka dadosna jimat paribih. Anakku nggir Galukaca padha kanthi basuki nggir. Aduh iki kok ladak banget iki sapa? Pangestunipun Wadewi. Wawa piye? Wadewi. Monggo saben-saben kowe piyen ngaturi marang aku muni bibi. Bibi klentu kula wau. Ngaturaken sumungkeming pangbekti. Bibi Wara. Wara Sujiat, Wara Srikandi. Tobat. Aku kok gumul. Galukaca lah kok dadi ora apal karo jenengku. Aku malah dianggep Wara Sujiati. Apa ya? Tumon Galukaca kok suarane kok rada ladak, mongko Galukaca kuwi suarane gandem arem. Pancen sakmenika kula sampun radi ewah swanten kula. Sakmenika kula remen swanten galak ngaten. Ndamar sasi ana wigati apa kulup Galukaca? Kepareng matur wonten sanipun Siwa Dewi Drupadi lepat cumadung dedukuh ingkang kathah. Ora dadi apa sirnakna kang rasa wigih ringa-ringa sartane Durgama Sangga Runggiya kulup. Waleh-waleh menapa sowan kula menika kautus dening para punden. Utaminipun Wa Prabu Ndarawati inggih Wa Prabu Kresna. Bawanipun rikalenggan menika para punden Pandhawa makempal wonten ing Saptawarga.
bangun candhi Saptwarga namung ndadosken kawuningan. Sauger candhi menika dipun bangun bebasan esuk dipun bangun dados sonten jugar utawi rebah dipun bangun malih sonten dados enjang sami rebah kasulayak. Mila lajeng Wa Prabu Kresna dawuh kaliyan ingkang putrapun Gatotkaca supados enggal wangsul sowan wonten taman keputren negari Ngamarta menika namung supados kalenggan menika kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Krana pustaka Jamus Kalimasada menika pinangka dados kekiyatan anggenipun para pepundhen Pandhawa badhe mbangun candhi Saptwarga. Mila kepareng maringaken pustaka Jamus Kalimasada mangke lajeng kula aturaken wonten ngersanipun para pundhen Pandhawa utaminipun kula aturaken dumateng Wa Prabu Kresna menika Wa Dewi. Anglir bawaning kang Sinungwadi Sinungwadi jagatnya kang kinarya ngomong Sri Kandi wonten dawuh Kakang Mbok sira wis mireng dhewe apa yen dadi ature putramu Gatotkaca bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Piye Sri Kandi dipun penggali rumiyin Kakang Mbok? Prana kula sampun pikantuk dawuh saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados pustaka Jamus Kalimasada menika dipun pasrahaken dhateng Kakang Mbok kaliyan ingkang rayipun Sri Kandi. Mila ngatos-atos sampun gegap anggenipun maringaken dhateng pun Gatotkaca menika sinten ngertos? Sinten ngertos menawi Gatotkaca menika namung dom sumuruping banyu ing sumedya bebudhek banyu bening ora Sri Kandi. Mongko manut ature Gatotkaca para Pandhawa nggone mbangun candhi sauger dibangun bubrah dibangun meneh rusak meneh. Mula kang saka kuwi kula tunggu sawetara aku tak manjing ana ing pagedhonganing pusaka tak jubuke pustaka Jamus Kalimasada tumrap tak paringake marang kowe ya Ngger Gatotkaca. Jebul mawa cahya mengkono pustaka Jamus Kalimasada mula ya bener yen to kekuwatane ngedap-edapi nanging saka pandugaku yen to nggonku nampa pustaka Jamus Kalimasada iki mengko ora nganggo sarana nyembah kaping 3 kurang bejo sisip sembiri aku malah bisa kalenggak yen mengkono mung kari nunggu dawuh pengendikane Wara Drupadi. Banjur tumuli aku nyembah kaping 3 pustaka Jamus Kalimasada mesti